sirah ni demangko agat sing cetruk usaha kontraktor maresajan mejujuk uling sani kale kanti siap mekeruyuk bibih ni ngerumu sertifikat tanah maresajan mesekolah anggon ngemang sumah pang urip sing keweh uga pandemi ini sengguh ningai keweh dewek ni ani masalah jak mekejang neng kayak ani gede ken ani jenik lan bareng-bareng nyumun memule abang sing stres setruk setre jak mekejang nang kayak ani gede ken ani jenik lan bareng-bareng nyumun memule abang sing stres setruk setre abang sing stres setruk setre abang sing stres setruk setre. Pasar nyangre galungan dumugi kena sami teu rahayu rajeng.